Masalah lanang karo wadon ya. Lah nggih. Iki diaturke napa manut sliramu? Niki wau ki wonten dawuh saking among tamu. Mbok bilih mangke sak sampunipun Mas penyanyine telu di jumenengke danten. Sak bibar niku mangke wonten pakurmatan kagem danipun Pak Lurah. Oh nggih, sendika dawuh. Dadi piyayi mriki napa dene mangke Pak Lurah kersanipun mirsani. Dadi penyanyi telu iki kabeh pun jumeneng mengke tumuli wonten pakurmatan kagem Pak Lurah. Nggih, niki Pak Lurah berarti pun rawuh nggih. Sampun. Nggih, kersane dipek-pek berarti nggih, Mas. Pak Lurah ki sing pundi aku ya ora sae kok. Pak Lurah kok pek. Pak Lurah ki sae bahasane. Disae-saeke nggih. Disae-saeke iki pirsane Pak Lurah. Nggih. Niki katuran pelok barangipun Mas. Nyilah barangnya sedilu ya Mas. Barangmu sepiro to? Barangnya sepiro kowe? Moh aku nek Pak Tobek iki wis tuwa wonge. Lah tuwa ki praenane, jiwane. Iki umure lagi 17. 17. Punjul sithik. Tahun piro ngono Mas 17? Punjul. Jan kono praenane rada boros. Saya Joko kok Mas kuwi. Ya. Tak gentenan kok Mas. Aku ki mirengne swantene sinden iki suarane jan wah jan tenan. Piye Mas? Momok bojoku ngene iki mesti tak dol tenan. Suaraan. Oh iya, tak kira kok wong. Ora to, Jo. Kok merah aku Mas? Ora kayak karo aku ki sing santai tenang pikirmu. Angger barang didol-dol ngono kuwi aku ki wedi. Lah kaya suarane sing didol lho ora penyanyi. Mesate ki ndek iki prei barang ki sembarang ki. Ngono. Lah iya to Mas. Semono uga bojoku ki ning omah ki rak ya pinter golek duit. Bakulan Mas. Ora. Lah piye Mas? Wis anggon kon tak deleke sor kasur ya roh ya temu. Oh. Tak deleke sor amben ya roh ya temu. Nak pinter golek duit. Ale digembol wae nek ana duwite. Oh ya bagiane kono kok tak jatah. Marang tika ingkang rina wengi dadi ati kayak Mas manten karo Mbak manten ya Mas. Rina wengi dadi ati. Gek muga-muga bunga wong dadi manten ning ya ora kena sok seneng-seneng dadi manten. Heeh, pisan mawon nggih. Prasaja atur bisa
Aja ngono ya, Mas. Mboten no. Katuraken wilujeng lelegan para tamu Bapak Ibu sanipun. Wilujeng lelegan kanthi mardu-mardikane penggalih sinambi mirsani suwak kula sakadang Ernada campur sari. Sinebut anugerah audio sound system sesarengan MD Pro video syuting. Matur sembah nuwun. Katuraken gunung sembah suwun no ida katur menika wonten Sendang Gula sesarengan kula sak kadang Ernada campur sari.